Aja wedi nak, iki Mbah nak, Mbah Uyut nak. Aja wedi ta lah nak. Kene tak gendong, kene nak, tak gendong nak. Loh. Astagfirullahaladzim, mon, gimon. Loh, Ti, arek iku lho ganti lang dusono. Yo kon seneng sarap ngono. Yo batangi baora. Tapi lek ndelok rupane koyo acara tangi iku, Mun. Cangkemmu Ti. Padahal wong gak tahu anak-anak ae. Dia anak yang tidak berdosa, Ti. Kalau aku cek tangi cek ndang milik permainan iki kok wis karo ratu kok sak ngono kae ngono. Lah masih tuku permainan koyo ngono kae wong sing kon gawe dhuwitku. Dah kok iki padahal tidak tahu anak-anak iku lho. Ngendi. Kene. Iki sing ngarekno aku sugih mriki rek. Kene. Jenenge sapa ya, Ti? Sak karepmu, Mun. Bakon jenengno sapa-sapa ngaku ora melok duwe anak. Sing penting kok jenengno Solihun. Wah, kon niku lek jak rundingan tadi ngentahi tok. Ya opo kon niku? Jenenge sapa ya? Iki tak jenengno Marvel Al-Mubarak. Marvel. Ayah, Mama. Duh, nyeluk mama bareng, Mun. Ngene iki malah gak tega aku. Eling Yesa Akbar Aulia Raden. Keliru lho, Ti. Raden Akbar Aulia Yesa. Niku ya opo? Ya, Mam. Loh, lapar. Oh, Ti, Ti. Buatin sarapan ambek ngetop banyu. Momo bro. Yo cek Mun, mari kita gekne mangan. Tapi yo cek adus dhisik. Wong mambengi mari potongan yo gurung adus ngono kok. Barene kate njaluk mangan apa sih? Kepengin mangan apa, Nak? Geprek. Nugget. Bebek. Lah kepengin mangan apa? Dengan bening, Ayah. Jangan bening. Tuh, mayari Ti, arek iki Ti. Tuh seneng aku ngene Ti. Ora koyo anakmu Akbar itu dia tuh. Oh iya, tak gekno lek jangan beninge mari ki. Tapi lek adus ya didusi beda. Mbok. Tuh rokoke mbok cakake, Mbok. Tuh lah wong rokok ae kon. Duh, kakira mateni nang awak. Oh iya, Nduk. Jarene Gimun wingi iku jarene wong-wong aku krungu mangluk. Kok nggawa mulih anak cilik iku anake sapa ya? Aku dhewe ya krungu, Mbok. Mosok anake teko bojo simpenane Cak Gimun iku ya, Mbok. Ya mbok maneh ya, Nak ya. Lah wong aku dhewe iku ora ero. Jarene wong-wong wingi iku kepethuk digawa mulih ambek Peri. Mosok iya sih Gimun iku duwe simpenan terus anake digawa mulih. Lah apa gak golek perkara ta mbek yumu iku? Lah mbok Cak Gimun lho ya, Mbok. Lah wis tuwek lho kok ya sik pancet ae. Kelakuane lho. Lah iya, Nduk. Mbok, Wis mari, Nak. wis ta, Mbok? Ganteng ya? Ganteng nek kaya ngene. Adus ta ngono ku. Ya, wis ta, Mbok.
Atus rambute tok. Ana apa sih, Mbok? Jeng, kok nyandak-nyandak jenengku barang? Iya ta, Le. Jarine Gimun iku nggo mulih arek anake bojone sing nomor 2 iku iya ta ancene? Iya ta ancene, Kang. Jare wingi nggo mulih ambek Riko. Ya ancene iya, Jeng. Wingi mulene nggawane karo aku arek iku. Tapi iku dudu anak bojo simpenane Gimun. Iku ngono arek nemu. Lho. Lah jare wong-wong kabar sing semep biar di kampung iku Gimun nggawa mulih anake bojone sing nomor 2 nak. Genah ya apa sih ceritane iku? Aduh. Ngene lho, Mbok, ceritane iku. Wingi kan aku ngethok pring kate tak gawe cagake gendera. Lah terus aku krungu ana arek bayi nangis oek-oek di sore barongane pring. Terus tak buka ngene dadi isi arek iku. Tak gawa mulih ta ambek Gimun. Loh, lah terus Kang, iku anake sapa kok moro-moro Riko gawa? Lah ya mbojeng, aku ya ora ro wong arek iku wingi iku kebuntel Dik. Resek-resek Dik, pring ngono lho Dik carang-carangan, arek kebuntel. Sarung ireng. Mbok iku anake sapa-sapane aku ya ora ro ta ora paham terus dipek Gimun digo mulih wingi ambek aku. Lah ngono lho nak, jarene wong-wong ndek wetan kono iku anake Gimun sing nomor 2 teko bojone simpenane iku. Aduh, barekne Riko iku mbok ojo gampang percaya nang omongane wong, Mbok. Soale omongan saiki ku gak kira lek dikurangi, pasti ditambahi ku wis pasti, Mbok. Tapi lho Kang, pas aku blonjo mang rame. Jarene iku Cak Gimun rabi maneh, terus duwe anake digawa mulih. Aku wis ora kaget jeng karo omongane wong kampung kene iki. Mangkane apa nang tanah Jawa iki ana tetembungan undhake pawarta sudaning titipan. Artine apa iku, Nak? Undhake pawarta iku misale mbok ya, ndek kampung kulon ana ula gedene sak jempol. Ana ndek kampung tengah iku ana ula gedene sak lengen. Lah ana ndek kampung wetan ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kenyataan iku wis ora padha, Mbok. Mangkane Riko aja gampang percaya. Lah lek sudaning titipan. Sudaning titipan iku, Mbok, wis dadi adat budayane awake dhewe. Teko ndukur grojok-grojok, teko isor tetes. Lek iso ya ayo padha dilangi sing kaya ngono iku. Lek ana masalah gedhe ayo padha dicilikno bareng-bareng. Lek ana masalah cilik ya aja digedhek-gedhekno. Ngono lho, Mbok. Oh, ya. Berarti ancene sing dikabarno wong-wong iku ora bener ya, Nak. Ya ancene gak bener, Mbok. Lah barek sapa sing benerno? Kemarin omongane Riko rada penet saiki, Cak. Iya, kayak Sujiwo Tejo Riko lek ngono. Wis ora kate madak-madakno aku karo wong liya kon jeng, karoan budal dodol jamu kono kon aku tak budal macul. Ya wis anduk nang budal nduk, wis awan iki lho. Kon barang lho ngono budal. Sangune, Mbok. Tak duwe dhuwit blas, ya mbakmu kok. Mari kita kae nek Embong. Riko nggih loro iki tanjen, Mbok. Iya, ku disuruh ku entek. Ora kok golek aku. Kok lek wong goleki. Wis iku ae tawanono iku. Le, antingku gawakno sih. Anting. Iya. Iya, antike mbakne gawakno cakingno. Dol Mbok ya. Heeh, Nduk. Iki ta, Mbok? Ya, Kan ya, Mbok? iya Nak. Hati lho. Ya. Nek mulih langsung mulih aja leren ngeloyong. Lepe gombal apa beda? Iya hul tenan ndi kon le. Kate ngarit lho beda. Sapi ini gak ono sarapane blas. Bare lek ngaret iku sing akeh ta lah hul, cekak bingung su ketoke kon iku. Lah ya iku Buddha, tak budal ngarit wis aku. Setelah hul tak takoni sik kon le. Takon apa maneh beda? Anjene yo ta hul, Gimun wingi mulih nggawa arek cilik. Lah iya ono beda. Paling iku anake sing bojone nomor 2 lho. Wong Cak Gimun lek kadung rabi yo nyelecek. Tuh blaen Gimun iku mulai biyen iku sik pancet ae tekune kaya iku ya apa jare. Lah lek watuk yo gak kirani iso mari beda. Yo lek watuk ditukokno obat iso waras. Lah wong watuk meni. Lah iya hul aja sampe tiru lho ya kon. Iya beda. Aku tak budal ngarit wis selak awan iki lho.
Kedai Iya. sopo kok akeh temen udah. Sebab jarak kerja di mburi ku lho, Le. Mana saya? Oh, bener. Anjene latare mboke durung tak paping nih. Oh, ada sekolah ya. Ben tak hot meeting le tenang ae. Ben trek-trek tak lebokno kene. Don, Don. Bok, Hei, Hantu ya. le, dudu hantu iku le. Mbok ne hantu iku. Kowe kene-kene lho, Nak. Gek noe tanggo, Bok. Ngelaki. Mbek putune lho. Hah? Dek. Mon, ini apa nak? Apa sih, Mbok? Kene meneng kene. Maya jadi tinggal ya. Hantu ya. Diluk gak apa-apa, Nak. Gak apa-apa. Maya jadi tinggal. Wis meneng kene, Nak. Meneng kene, Nak. Aduh, aku kemana ya? Ya Allah, sakene rek, tibake sakmono ta areke. Ono apa sih, Mbok? Lah ngomong nek ngarepku lek padha ae ta. Anakku wedi ku lho. Lah Riko iki. Si talamun. Iku anjene kon nemu temenan tanah arek cilik iku, Nak. Lah mosok Riko sih gak dikandani, Mbok, nang wedon. Iku ngono arek nemu, Mbok. Iku ono lho jorongan ngono lho. Ya dikandani, Nak. Tapi aku iki ora lega lek ora krungu teko kon dhewe. Ya gak apa-apa wis, Nak. Lek anjene iku anak nemu mongen ya, Nak, jawanono. Ya jelas tak jawani ta, Mbok. Wong iku nu calone bawa keberuntungan gawe aku. Wis saiki aku gak kopi. Ngelawi. Iya, tenan nang ngarep kono lho wis. Duh, sakene talah. Nih, nak. Mas Fael. Iya ya, hantunya ya. Kena isan le, hantune mari tak tekek. Wis lungguh. Biasa. Wis yo nak, gak usah wedi. Iku ngono Mbak Buyut. Mbak Buyute marpel. Hantu ya. Mana dia ya? Nah, iki kopine. Sapa Mon? Niki jenenge Mon. Aduh, hantu ya. Aduh. Iki ngono mbok, jenenge Marpel Mubarok bin Muntari. Nah, Walah, marpel Mon. Aja wedi, Nak. Iki Mbah Nak, Mbah Uyut, Nak. Ah, hantu ya. Aja wedi ta lah, Nak. Kene tak gendong, kene Nak, tak gendong, Nak. Loh. Astagfirullahaladzim, Mon, Gimon. disiram. Oh, nak, iku mbah nak. Marpel. Iku mbah nak, dudu antu nak. Pas lo ta. Iku nu mbah Uyut. Iku mbah nak. Aduh, ya apa sih, Mon? Drondongmu iku, Mon. Panase kok ngene iku lho, kok iso wong tuwek disiram matang kopi iku lho. Duh, iki mbah nak, dudu antu nak. Mbak saya, hantu saya. Ya iku mbah nak. Ya syukur nang mbah. Pas purana ya, Mbak. Mau enggak lo? Oh, ya nak, nunggu kene gak apa-apa nak. Kene. Untung wedange mbah memang ora pati panas. Duh, gantengi rek. Wis ditukokno jajan nang ayahe ku, Mang. Terang, Mbak. Oh, ya apa kon iku, Mon wae lah ditukokno jajan ta omahku adok. Lah kate ditukokno ndek ndi mbok, wong aku ya metu ndek ganjaran. Ya kok metu ndek mantren kono, tak kon borong ndek alpa kono. Ya opo riko? Mbak. Sampean kok lucu, Mbak. Raine kok kayak donat popor.
Durung-durung wis ngilokno donat pupur nang mbokne. Duh, alas cing ganteng rek. Yang ganteng ta arek anakku. Balik Riko rek pupuran aja belum-beluk ta, medeni arek iku lho. Lucu nyeruan Riko ya, Mbok. Oh, alah iso nglucu-nglucuno wong tuwek barang iku lho. Cing ganteng rek, putuku sing siji iki rek. Duh, nak cimong. Nak cimong. Duh, alah. Opo sing riko gembol lu Kang Don? Kok kantul-kantul? Yo anu. Klonong. Waduh, lah kok iso gandel ngono Kang Don? Ya mesti ae kono aja kaget. Kuwi iki ngono tanggal tuwek. Tekku ngono nanggal hul. Waduh, senenge Kang Don. Uru ono apa Kang Don? Cek iso nanggal ngono. Aduh wis aja ul. Anggitmu lek digo mlayu gak muni tok ngono ta. Abot dul. Lek bengi ku tambah mengkar koyo pentol beranak ngono lho. Waduh, lah genahe sing gedhe gagange tak bandole Kang Don. Lah kok gagange ngono lah seneng tahul, kena tak sengklit koyo lading. Lah barang iki lho bandole sing gedhe. Lah saking apane ngono aku gak soal batik tok iki. Nyamarno asline. Aku lek gak soal pensil pasamu. Asih meleter ngene lho. Waduh, keri kabeh Kang Don. Lah masang tabung kok suwe temen Din. Lah iso ta enggak kon niku? Kok Oh, rame ae keples kene mari iki. lah kon mang jare selalu we. Tapi benakno tabung kok suwe temen. Oh, ngawas. Tuh. Aku kok sore kok pentung sih beda. Kon gak dadi wong tuwek nyelongo ora arek kon. Ora kan bosen arek kon iki. Apa sih beda, Jin? Kok rame ae. Beda, iki nugget iki gorengno, kok cek mangan anake gimun kok sore. Oh iya, Nduk. Lah arek gimun mau iku jerene gawa anak, Nduk. Bener ta gimana ta? Hah? Apa ae beda? Beda Riko iku lek ngomong. Lah jare tangga-tangga iku lho, Nduk, kabeh padha kandha nang aku lek gimun iku rabi maneh. Gak ro ta kon? Ngawur elek Riko iku beda. Mamula wis ora usah percaya omongane tangga-tangga sing gak genah iku. Lek omongan iku ditambahi nang wong. Barene iku ya beda iku ngono gimun anak iku oleh nemu. Kudu anake gendakane. Aduh, lah ndek ndi kalau arek sakmono gedene jare kono nemu. Langitmu anake demet ta iku. Lah wong arek sakmono gedene ngono kok. Wis beda. Riko ku ndek kene iku penggawean. Aja takon sing aneh-aneh. Karo niku wis nang gorengan muro nang rejek-rejek ning ngarep kono. Kon barang iku Din, nang ae budal mari iki lapot dolenan cowek nek kono iku. Ya bayang nonya menawa satu motor lho. Lang penggaweane mbeling kok ate angkan-angkani tuku motor kon iku Din. Hari kok iki tambah plong-plong ndek kene sih, Bek. Bek, Ya Allah, lali sen, Nduk, Nduk. iki tambah plong-plong. Ayo Din, budal Din. Saya din minggir din tak gorenge. Ha iki. Lah cowek iku didelek.
Jamu. Jamu. Jamu, jamu. Jamu, jamu. Ana jamu apaan, Nduk? Wah sembarang mak kami. Iki kok dengaran ana kene. Iya, Nduk. Tekome bebek ku mang lho. Kon nggo jamu apaan? Ono beras kencur ambek madu kunir yuk kami. Arep sing opo riko? Loh, aku jane butuh jamu kalian rapet, Nduk. Wong tekku sobleng kabeh, pelangganku wis komplain kabeh ndek kono. Sik tamak kami. Lah riko iku sik dodol ngono ku ta. Kali wis tuwek sih. Ya Nduk, seragine aku kuwat tak lakoni ae. Iya, jere gimon duwe anak maneh iya ta? Iya mak kami, duwe anak maneh. Lah riko ro teko sapa sih? Nah, jere wong-wong iku lho, gimon duwe anak maneh, teko bojo sing nomor loro iku. Ya mbok teko bojo nomor loro, ya mbok nemu. Aku sik urung ro jelase mak kami. Walah, tak kira kon ro, Nduk. Gak ro mak aku. Iya. Niko kali wedok sih kok brengosen. Iya, Nduk, turunan kucing. Mergane duwe brengos. Duh, Riko iki jan ono-ono ae, Mak. Wis jamu sing ndi Riko iki sidoan? Jamu beras kencur iku lho, Nduk. Rasen cur iki ya. Ya, Sak botol lah. gak gelas ae. Loh, kok kon jaemu narik iki nang alas krobong tengu ya apa? Ya tak jak ae don arek iki cek urat kono ku ya apa kono. Ku bapakne gagahe ngene kono. Sing delok ngureki kupinge ya, Lek. Ada celak ku cek jangru. Wo, lah rumangsamu aku iki budek ta ya apa? Kon nek kate nglamak koyo bapakmu sesuk tak pendem kene lho kon. Guyon, Bos. Don, lah kono ku lho apa kerja? Lah ngancene wis kewajibane, Mun. Lah lek aku gak kerja, sapa ngekeki dhuwit aku? Arek iki rese gak paham ae. Lah iki rezekine Don. Kono ku ya apa? Lah rezeki apa, Mun? Wong arek kok ninjale kucing kok rezeki. Wah, kono. Budane. Ngene aku nih. Nyo. Wis, gau ngene. Pamulo lek ketekan kon nek Tegalan, aku mesti kon jak ngeprok. Lah kono iki. Wong gak ngono mari ki oleh dhuwit. Lah duwe apa? Gendero. Wayahe aku lah kon DP tadi iki yo. Iki apes gara-gara kon golek bayi ya lho. Yah, koni. Lah wong iku sing nggawa keberuntungan koni. Opo sire arek cilik iki? Tangon, anak Riko iki lho. Ono aja nyentak-nyentak lho. Le, kene nak. Kau le nak. Ancen arek tuambung ngono keplekno tebuan ngono nisor. Wah, ya si tekon sing tak kampleng. Wis Kene, ngene Nak. lho, Mun. Iki anake apa? Aku tak nyambut gawe sik, engko sore dipasang. Koni kesuwen. Berarti gak ada duit kono ku. Lah tapi aku sik nyambut gawe iku lho, Mun. Mbok engko ae wis. Aku wegah aku dipisu tok nang Handoko. Wis ta Don, rek ndoko ku apa jeraku. Nek ngejanakku iki Don. Aja golek duit halal. Golek duit haram gak gludek ngene lho. Duit langsung diambiang ngene. Soale iku nggawa keberuntungan ngono. Wis ae we. Lah keberuntungan apane, Mun? Ya kon sing beruntung, awak remuk. Lho tak kelakuane kok, lon.
Jan koyo cilikanmu biyen, Dron. Loh, Silakan ngono don nek anakku. Lele, ayo mulai, ayo mulai. Aduh, non. Terus, Hul, paculku gawakno mulai yo, aku tak petung sik. Enak. Ayo, pendel. Ayo. Oke, Le, oke, Le. Truno. Anjir kok memel temen iku lho dadi arek. Duh, engko. Kawan temenan, Hul. Oke Kang Don. Aduh, cek memelire arek iku Mang. Tambah luwih teko ceper ndableke. Oh, ngalah sak kene rek, anak Gimun man. Kira-kira diterima lek iya nang mesti. Mangkakno mesti ku kerengi koyo ngono nang arek. Lah wong aja nang arek. Nang sing tuwek koyo ngene. Delok nakale arek koyo iku mang lho wong aku disiram edang. Langkung dangan-dangan. Arek gawe kliru titik wis dikudaki wis digepuki. Gak kaop mesti watake koyo banaspati koyo ngono iku lho. Ya mandarmu gae Jawa nang anak. Sakaken aku ndelok arek koyo ngono iku kok iso ketemu arek di barongan iku lho. Setake arek ya ora permono blas. Lah mosok arek sik saipet ngono wis umur 17 aku koyo gak percaya. Tapi bapak wis mandar muga arek iku iso njunjung derajate wong tuane sing ngomong ae. Menawa ae besok Jawa. Lah wong Radene kok ya wis ora tau mule. Wis lali nang mbokne, nanti nang wong tuane. Oh wis mbok. Mandar muga Jawa ae besok. Boleh jamu ah. Oh, jamu murah mangsa, kurang gumire. Mangsa wisan. Enggak, jamune Enak. Mau wes. Oh ya wis nek gak gelem. Dek, nanti Mbak? Metu Mang Jeng ambek Udin. Oh, suwe lek yo. Ya mbon ten ono sik diluk. Riko gak arep jamu abe. Iki lho. Lah jamu apaan ono Jeng? Kari kone rambe beras kencur tok iki, Bek. Arep sing ndi Riko? Duh, lah beras kencur ambek kunir tok Jeng. Kok kunci suruh aku ya gelem, Dok. Aduh, kuncine lho gak ono, Bek. Mbok yo kae arep kaya ngono kate golek. Lah kok penak mari ta penggaweane kok ate jamu barang iku. Ya durung, Dok. Mbak, Aduh, apa sih Jeng? Mari aku iki payah kon ya dungaren mampir kene yang biasa yang ngencelong ae ngulon. aku lho sik teko kulon, Mbak. Suwe gara-gara tadi takon-takonane wong-wong tok iku lho. Ya mestine Jeng, lah wong kon iku dodol jamu. Ya jane ditakoni nang wong-wong. Lah nek gak takon nek kliru jamune ya apa? Ya mesti ini Jeng. Lah lek gak kentakoni wong kon ya aja dodol, Jeng. Ya gak ngonone, Bek ta. Sing ditakokno iku lho, Mbak, kudu tentang jamu. Tapi anake Cak Gimun iku lho. Bener ta? Iku anake sing teko bojone nomor 2. Cangkemmu Jeng. Lek ngomong dirungokno wong lha kok sangane temenan. Lah mosok kon gak dikandani nang Kang Peri. Ya dikandani, Mang, Mbak. Tapi wong-wong kampung iki lho ngomongi. Jare lek Cak Gimun iku mari rabi maneh, terus mulai-mulai nggawa anak cilik iku. Kon iku Jeng kok gampang temen percaya omongane wong. Lah wong sing nemu iku lho gimana ambek Kang Peri. Sing bener sing jelas berarti ya Kang Peri lah ngono ah. Kon jan padha karo Bik Dai iki lho. Bar iki ya ngono nyapu mulai mangurek nek kono ae.
Wis blonjo iku lho dinteni Yudi. Aduh, iya Nduk. Ono karo apaan Yud? Ya iku ana karene kulup ambek tempe wasin, miwak klothok iku. Manjene karen-karen teko kulon ya. Ya wis iwak klothok iku lho beda ambek kulup. Selak awan iki ngono. Wis kulup aja dibayar. Jarno aku gak tau kei persen nang Yudi. Kon barang lek kate dodol wis nang dodol sik nang mari nang ngule. Mbok iku aja gak nyocot ae. Ayo, ono adawate. Kono kok jamumu oleh tak gawa ya tak ingai lek dawet ae. Oh jamune kale digawa ya. Apa dingai? Oh, ancen ni jo komperen. Aku masih orang ngombe dawet gak pateken Yud. Per, balik kon golek simbar kate kon gawe apa sih? Ya tak gawe layangan tayar, pemongan ini gede ini. Duh, wis penggawean buak per. Golek bajing nang alas ya lho wis. Belang ngeriur sapa alas tok. Lah ngomahku ya wis di alas. Punika amun dron. Kate gak ngamuk tok ya apa, Mbok? Lek mulai sekolah leren klintut minan iki kene lho nika. Hewan apa kok ya? Iku ngono mbeng nak, anake brangus. Beng-beng bathukmu anjlok ku. Ancen sambleki lek tuli kok. Ya melok do nek nyambleki. Ini. Kon mudhun apa tak sogrok karo pring iki? Ayo Duna. Iya ya cak syukur aja janu. Duna. Hei, mudong. Gimana? Tapon. Kon iki wayahe lek mulai sekolah iku langsung mulai. Ngene mbok kate gak ribut tok ae nang kon. Lah kau cak nang mbokku. Biasa lek awan teko sekolah gak oleh metu. Kon iki anjene kate gak masa pimpinane wong tuwek. Droken dhewe lek kon terusno kaya ngene ya. Ben lek ana lomba kata elokno kon. Ono lomba ta cak Don? Ayo melok ae per, masih gak dijak. Ya ana ben. Wong iki ngono wulan Agustus, tapi lek kon arek loro iki ndabel gak tak jak. Wong aku ketuae. Ketua dodo muampek iku ah. Ya, iku wong ta robot ya? Iku anak, iku wong nak, saking lambene kandel kok robot. Sopo iku Cak Mun? Ya iki anakku, sing calone gebangi arek tengo sing gak penet-penet iku. Yo le. Iya ya. Bangnya ya. Iya, sip le. Lho nih calone premane. Aduh, gebang apane? Arek ngono iku ya mun dicantolno nek tepil kene meret sawat ngene. Nyos ngene lho. Lho akhire wani. Kon maju sak rangkai tak butel tresik kon mojo ngalor ngono kon. Eh. Golongane wong elek iki le. Tepilmu, kowe mulya. Ya Cak, temulya. Karo anak dos-dos nang ngaji. Belajaratan sing pinter. Ben ono lombatan barang. On. Wah, anake gendhik.